maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang nang telek. Ya. Dingkluk ngene, jajal dingkluk Cipto. Melet. Cip. Kaya manut. Goblok kowe. Lah piye to aku ora manut kok seneni. Goblok. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe iki dingkluk. Cipto. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Wah ya meso. Monggo wis tak pedhot-pedhot rada akeh lho iki mau perange ya ming sak wayang. Ora Wadyabala Trajutrisna ora nggawa wadyabala. Ning kok meso rumangsaku jam kok melayune cepete ra jamak-jamak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan katur dhateng ing wananting pakurmatan para bapak-bapak panitia. Bersih dusun tampungan Sendang Tirta berbah mriki anggenipun sampun kemareng nimbali dhateng Petrus sak rombongan. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan lumantar panjenenganipun Raka Mas penyandang dana inggih menika Mas Endarto ingkang linairaken wonten ing dusun Tampungan ewadene sampun lenggah wonten ing Batavia. Ugi penyanipun Bapak Haji Sukamto anggota DPR RI fraksi PKB lan Ibu Rahayu Widi Nuryani anggota DPRD Kabupaten Sleman fraksi PKB. Lan ugi matur nuwun dhateng sedaya warga masyarakat Tampungan ingkang saestu mendukung acara menika. Mboten sepuh, mboten nem tetunggalan manunggal ngawontenaken bersih dusun ingkang sampun kelampahan dalu menika. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula rajeneng mokal nek kabeh tinata kanthi becik sing sepuh kebak pengalaman sing enom kebak kepinteran. Pengalaman lan kepinteran didadekke siji wekasan iso dadi mujudake bersih dusun Tampungan ingkang luar biasa kados mekaten menika. Ning nong nong. Tak nembang ah. Engko ndak selak wektune entek ndak bubare lebih panjang daripada yang sudah menjadi kontrak kerja selama 1 malam. Wayangan sak menika sampun boten badhe bablas saking tabuh sekawan menika sampun padang-padange padang. Mula jam 4 menika kedah sampun paripurna margi setengah gangsal menika sampun adzan subuh. Sampun ngantos ganggu ingkang nindakaken salat subuh kedah sampun tintrim sepi supados anggenipun manekung menika saged bebles dumugi wonten ing penggalih. Ning nong. Suwe banget ora aku arep genti ah. Mumpung iki penabuhe rada kelong sithik. Kula nyuwun kabeh tabuhan meneng sing muni ming demung loro saron papat kali peking srepeg gedhok kendange melu oling gitu ayo bener ngono kuwi terserah aku dhewe lali kok iso ngarani ning ya ora apa-apa pimpinane. Ayo suwe banget ora nabung mbiyen ya bekas penabuh kula menika ya bareng karo dukuhe Sugeng Surana barang ning saiki wis mboten ayo wis ngedhep saiki ngedhep gamelan ning arang-arang tak tuthuk
Aku nek tutuk malah lunga saka ngomah dadi. Mangga siji loro telu ya. Oh iya. Ya. Demung loro leren, saron loro nyacah kaya ngapa. Penyarone kok wajahe kok beda. Kok le imut-imut. Ya. Tung tak tak oli. Ah, uli. Nganu apa cacan mlaku ora cecekan, cacan mlaku ora. Nek ngono kulino. Ning cacan mlaku. Ya, liyane leren. Dibatin dhewe balungane. Kendange sing sesek. Kendang bar tungdlang tak langsung leren karo nyuwuk tok. Pokoke terutama saron kae sing dolanan pitik-pitikan kae sapa? Oh, pitik tenan iki tak kira nek pitik-pitik. Kaya wis disasmitani gek bubar. Ya sabar. Ya, mangga siji loro telu yuk. Tungdang tak nani ngono ora fit in. Oh. Yo siji loro telu ya. Aku kok radong ta iki mau. Kok ming tungdang tak nane lah aku nyuluk nang ndi. Wah, cilaka tenan iki. Buyer aku. Wah, wis. Ya konangan saiki. Modar ora kowe sambato. Wis cukup. Enggak tambah mumet aku. Neno mangga ayo Mbak Wayu dipun dawahaken kula tak undang kanggaring kalau Bagong nggih pamundutan lagu isih pirang-pirang nek ora diaturake ndak ora mangga ya Selamat Reng, pengestumu apik to. Ya syukur. Bagong selamat Gong. Pengestumu apik. Oh ya. Iki merti dusun ngendi to? Tampungan. Oh, penampungan, tampungan ora penampungan. Tampungan Sendang Tirta Berbah. Heeh. Monggo sesuk kelurahan ya ngundang. Ha iya. Pak Lurah mau ya ketok rawuh ya rawuh. Wis nyorek tanggal ya mesti rawuh. Ning men nyorek tok urung rembukan rega. Ah wis gampang kok. Ora usah dadak karo kaya wong liya Gong, wis kaya batih dhewe. Heeh, ayo Reng, apa Truk? Iki pamundutan isih pirang-pirang sing ngurunge diaturake. Apa ya diaturake nggon gara-gara sing nyuwun lagu isih kepareng mirsani, engko ndak gelo penggalihe. Ngono ya? Heeh. Keh tenan sing urung diaturake. Kaya ta pamundutan saka dokumentasi. Dokumentasi iki ya penting. Penting nek nganti ade engko dipoto ming ndas tok. Ha iya. Apa ora wagu? Ha iya. Nyuwun gending podang kuning. Ya wis diaturake mau. Urung kok diaturake ngawur Petro. Urung to, urung.
saka Semar Kopi. Wo, nyuwun tembang liwung. Oh ya, waduh, sesuan liwung malah apik ya iki. Sisan gawe. Heeh. Tembang kangen saka Cak Marlis Surabaya. Weh. Linjang menapa sowan wonten Surabaya Desember Cak Marlis. Oh iya. Wonten kampus ITS. Oh iya. Gubuk asmara mau tatin wis. Ya, berarti mengkari 3 lagu. 3 lagu ya terus disengkut. Ya. Sapa sing kepareng-areng ngaturake? Ana kangen. Ya. Ana apa jenenge iki lali apa iki mau? Podang kuning. Heeh. Podang kuning dhisik diaturake. Ya. Sapa sing kepareng nyekan? Mbak Cita. Oh ya. Sing nomor 2 saka kene iki. Heeh. Ayo Mbak. Maju. Heeh. Siap gerak. Oh iya. Padake wong edan mau bengi disiapke ora. Aku ndelok terus kemekalan terus ya, Tru. Wis ping pindho ayo ora sengaja kok ya. Biyen yo tau dunggahi kok ngono ya kok. Heeh. Neng godean biyen tak kira nek wong waras. Saya mau nyumbang lagu, silakan Pak. Malah Taman Mini. Aku lho kentir iki aku. Heeh. Ning nek wong kaya ngono kae apa ya disebut. Mongko nek dikon ngopo-ngopo manut, diem ngono ya diem tenan. Terus takoni namanya siapa? Ngono ya omong tenan, ora ngisruh ning nyenengke, malah menghibur. Pahalane akeh. Ha iya. Mangga Mbak Cita dipun bawani podang kuning mlebetipun cecak rawa. Podang. Pocong nggih, Pak. Pocong, heeh. Nggih. Ya. Aku bingung. Ndodok madhep ngalor wudele cekeli. Lho, wudele. Biasane nek wong tuwa kene, aku bingung ndodok madhep ngalor wudele cekeli ngono. Kowe wong bingung apa wae. Saben dina mikir manuk. Apa cakepane, Gong? Saben dina mikir manuk. Wis ora usah tok pikir, wis ora lunga-lunga. Ya mung nang kono kuwi. Ah iya nang kurungan. Heeh. Mikir manuk podang. Ku mikir manuk podang ora apa-apa. Aja kaya orisam. Mikir manuk apa? Manuk guwek. Mula terus kualat mlenthung wetenge. Hagawe gregeting ati. Pancen bener. Sok marai gawe greget kok. Dapure Bagong ora. Nora mendot tak pikatpu lute bendo. Dipikat nganggo pulute benda. Dibendhok manuke ya lara tenan terus. Ayo. Ayo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Ngobeng-ngobeng pikiran ora krasa esok.
matur nuwun. Mbak Cita, ya manten anyar. Heeh. Ora apa, mulane cakepane mikir manuk. Ah iya. Ya beda kok ya. Kuwi cakepane konjoku sono bakusane diwung-wung agal lho aku kok. Ah iya. Ah. Petro, apa Mas Gareng? Kejaba saka kuwi ya ning ade aja nganti ninggal marang tata krama. Lho, kok kata-katamu saja wigati. Arep oke lagu-lagu anyar ning aja ninggal sing klasik, tegese ngono. Oh, ayo ngaturke sing mat-matan. Oh iya, matane kira kok mat-matan. Waktunya lho Gong karo kakangne ora. Apa? Aku tak nyuwun sing mat-matan ku bar kuwi terus ngrampunge layang ya, Tru. Ya, sing Mbak sapa jenenge? Wahyu saka Semoyo. Cedhak. Ngetan terus mentok ngidul. Wah. Oh. Ngedaleme ngono kuwi. Oh iya. Ora ana Nding Mbak Wahyu ya? Ya ana Nding. Oh, jarene mau arep mresake anake panas. Anake apa bojone? Sing sok angel ditinggal iki bojone, nek anake iki wis do tetek tanggo-tanggon. Ngerti mbokne dandan iki anake terus langsung do turu kabeh. Ngerti nek arep ditinggal nyinden. Heeh. Sing isih melek iki bojone. Heeh. Nek direm-rem sik. Ayo ra apa. Iya. Ngaturke ular kambang wae nang sing cendhak. Oh iya. Kok gak diteruske lagu-lagu iki panuwunan do ngaturke apa-apa ya ana sing rokok, ana sing dhuwit. Lah gene dhuwite ana. Mek sithik kok. Oh. Ya wis. Aku ki nek sithik iki ngekeki kaya tak keki kaya priku Tru. Oh. Sonae entuk kasisan. Oh iya. Monggo Mbak Wayu, monggo. Ayo. Mbokne Sinom. Heeh. Mbokne Kandi. Ha iya. Nek sapa Neti iki ya celuk-celukane mbokne Yudi. Oh iya. Sekarang sinden ki saiki nek do nyeluk ngono kuwi. Heeh. Nek Ayu ki gandeng ngrundi anak ya Mbak dadine wis dipliriki aku, Tru. Ha iya galake ra. Nek Tatin ki mbokne Nilam. Oh, heeh. Nek Cita ki mbokne Otok. Lho. Iki maratuane. Oh iso nding lali aku. Sop urung dianak ya, Tru. Heeh. Nek sapa jenenge iki? Orisa ki mbokne Yusuf. Ayo dhewe-dhewe ya celuk-celukane. Ha piye gawe ngono kok. Oh. An Solikin ki pakne Kentros. Anake ra ngerti jenenge aku, lha kowe ora nileki apa? Aku nek sing di anak lanang aku ora nileki kok. Oh. Nek sing di anak piye aku ora tau nileki. Nek sinden nileki aku. Oh, mesti tak tileki. Ayo Mbak Wayu. Ya yo. Jarwo, sapa Jarwo? Jan Mula suarane ra pulih-pulih. Jan mo kangkon catan. Nah, men nganggo di apa jenenge iki grafike didunke sithik. Heeh. Nenoden tak ya. Jiwa Akin
Intro. Wah, enak terus. Liyer. Biar mencorong katon dejan niromo Ni kuwi ngopo? Aku dikonsoliken kok ora. Wong prawira Mati kejojo nenggala. mati Ngandel ora. Rasane iki kaya wis komplit lho terus nek sing lagu-lagu anyar terus diselani lagu cara kuno ngono ki nek carane mangan ki jangane ana, lawuhe ana, krupuke ana. Nek lagu-lagu anyar-anyar tok iki kaya rasane ya nganggo sega ning ora nganggo jangan. Oh. Ya nganggo sega, nganggo jangan ning nganggo ajang. Ha iya. Nek ora nganggo ajang le mangan piye? Wis kokop. Ngono ya dadi men komplit ya. Heeh. Yo saiki Tatin. Ayo. Ayo Tin. Malah mendonong mripate. Medeni dikone malah, "Ha?" Ngono. Kowe ora sembodo ditutke penggemarmu. Ayo gak jumeneng dinten-tentene. Sinten to? Wah, kowe ora saka yang ngono kuwi. Siapa sih? Nganti apa-apa ngembane kaya Gatot Kaca nek gandrung kae lho. Ayo. Ora usah ucul-ucul. Mlotroke. Ae kena wis Apa nek omongnya jelas? ora aku omongan karo Omongan tukange syuting ki lho tak kon close up aku. Oh. Ora omong karo kowe kok. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmara wis diaturake. Japing gunung wis tak pilihane sik Tin, aja kesuwartirmu ndak ana sing kliwatan. Podangku ning ki mau sing nyanyi Mbak Cita.
Sinom Parijata wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Lho. Tunding ayu maksude iki tulisane kaya ayak-ayak. Tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku tembang kangen kalih Ayu. Ha, oh dhewe sik kowe ora. Dhewe liwung. Golek kanca. Tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Nembang dhewe ya kono nang dol desa kono. Lah salah kok aku terus wi lho ana sing urung maju oke. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang nang telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kowe iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semoyo wae direwangi numpak pit roda 3 lho. Numpak apa? Pit roda 3. Nggone anake nganti tekan kene. Memang mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP Ardi Poto. Wah. HP-ne apa? HP-ne ya apik padha rumah adol trotrokane. Adol trotrokan ki payu pira? Yo dibawani. Bawani. Heeh. Bawani apa? Manut kok. Manut tenan? Heeh. Ora kena kaya wingi lho gah aku. Kaya wingi piye? Angger mangap ngene wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawal lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Ya wis. Mantul ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liyane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, siap. Rinoso dirasa-rasake ya ora krasa. Ning renosa. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesum kaya ora ana karno nek mesum. Apa ta? Kae lho asmara nek mesem kene iki dikek andeng-andeng barang lho. Men penggemar saka Semoyo nganti direwangi ngepit roda 3. Loh, tembang kangen kok lewong piye to? Piye ta ming bawa lho? Aku muni nandang lewong. Ya ora entuk liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tang dang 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 dang. Lho, kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane. Ta ta tung tang dang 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 ta tung gendang den. Iya. Ya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang kula apa iki? Mbah, Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, drum nang ngisor kono. lah apa ta? Takoni apik-apik kok mbambuh. Lah kok dipaeka terus. Ora iso ora maeka iki mung tak ajari. Ajari apa? Bawa iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bawa pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuhi, iki ngerti ora di streaming. Streaming iki sik nonton piye kae. Dadi nek bawa iki ora mung engko penonton streaming iki ya wah Tatin itu alok bawa mung rinosari. Kaya sari. Begini bagonge ya ngono terus. Ngapa? Ora usah, aku mesti ideku selalu muncul. Ora ngerti komentar nang nggon YouTube kok. Bagong itu idenya selalu ada saja. Ayo gawe.
Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya. Salahe dijak omong terus. Dijak omong terus ki marahi lali. Ya mulane meneng kok. Ya. Priya. Bagus. Oke nek nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa tok kleru terus ki? Rasa nggo bawa apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Mang. Bapak rewel tenan. Oh, aku ki mboh. Nek yaene iki saru ora kebenerane. Nganggo dinggoni ya tak cokpot nah. Ayo gawe. Mangga tani netra. Oh, cakepane kok metani netra kuwi. Netramu kuwi. Weh, kurang ajar kowe. Kuwi ning nek padha karo kowe bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra ki nitrogen. Yo. Mong tak antun wangsul lane Karang jeneng wong wedok ki nek ora mung tak antu wangsulane. Ke wangsulan to, Mas? Tak tutupi lho. Ha iya. Lawange. meneng to gong aku kelangan enggok. Hah? Mulane ditututi. Walasa. Lemune kaya ngono kok kon melasi. Merengwa. Pak Abon. Kak aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kok seniman kok cugetan aten. Anak cugetan aten. Aku kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Isa piye? Ha iso nek ming tembang kaya Iya. Rina sarasane ngati. Mung sira meneng wae ora wangsulan. Tak takoni meneng wae. Mbah aku arep mikir iki wae. Wah. Hah? Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ra ndok duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese isih mikir bayaran kok iki ora fokus. Nek kuwi ya penting. Wah, setera gatekke omongane Bagong lho. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Wis lho iki tit lho ya. Titot. Tit gawe nembang aku arep omong dhewe kowe ora terganggu lho engko ya. Ya aku ya wegah. Apa gak? Wow. Wegah piye to wong wis entuk separo kok wegah. Apa ta iki omong apa? Bawamu ora iso. Urung. Wis tekan Rinasa kok. Lagi dhuwur tok kok. Edan asmara terus klecam-klecem nyekel ngene. Sajake dendam karo aku sajake. Wis nek diantil lho, Gong. Ra trimo nek tak tintapai kok terus nyekeli tagang. Karepe dalange piye kae ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Ayo gawe. Ora ira ngantuk. Walas samreng wa. Pak Abon. Nyebae tenan Bagong bingkem tenan lho. Ingsun ratu ya to. Amung sira Sirot. Dadiya Iwak. jampi
kon dadi cabe puyang. Kowe iki ngopo? Aku kon ngomong dhewe dheke bawa dhewe sakarepku. Yen benjang Kemis. kasunyatan Yen benjang kasunyatan. kadya Wah iki panyu menggantungkan harapan. meneng apa Gang? Kowe iki ngomuni yen benjang dadi kasunyatan ki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek ngono? Berharap kasunyatan ngono lho. Heeh. Jas nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki apik lho. Aku Apa ora arep kiamat? kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domongke. Nek entuk omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayang ya. Bagonge lho. Mayang. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Nek Bagong ra omong iki sing diarep-arep kiai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong kowe rampung ya sok ra omong kok. Wes ya, lah kok ora omong. Aku dadi bingung to iki bawane piye. Konsentrasi didelok Jamal Mirdad ki rasa bingung. Baleni sing saka papat mau. Saka papat. Yen benjang Saka fa. Ora papat ora sok. kasunyatan Seniman kok muni saka papat. kadya panyuwunku nanging aku mung manungsa Kedudunungan ina iso. marga rejeki jodoh patilan mesti ra kuat e. Patilan memedi. Patilan pesti kok memedi. Aku ora kuat ya nadane. Hah? Becake. Aku dadi ra kuat mergo Bagong lho. Salahe kok ya. Mau dadi kurang munggah nadaku. Kurang munggah. Ya nggak tak unggahke. Wes. Ayo Mas Deng kok gek tak tuntak ae. Tak tunak dengkulmu atos kowe. Lah ngopo? Urung rampung kok. Wis gak aku. Loh, pati pesti lan jodoh, kuwi mau sak jodoh kuwi mau diteruske sik. Mergo cipta kang kuwasa wis. Ayo diteruske nadane. Emang. Mergo cipta kang kuwasa. Ngono kuwi ya, bener. Ora balik dirampungke, ditekokke penggemar kuwi. Kalau penontonnya jauh kan, oh wait. Tak kira nek wong delok. Yo, malah padu. Ora lah iki. Nih Pak Bungkuk iki ora tetek ngono. Pak Bungke ora tetek. Heeh. Kok nesu karepmu kuwi. Napa nesu wani? Wani Bungke. Mula jenenge Suradi Disco. Engko nek nesu terus. Ayo, jodoh dan parti tiba tadi. Pasti. Terus cipta rasa. Cipta ingkangku. Cipta semono. Ora kuat e. Cipta ndingkluk. Ndingkluk. Iki wis diklok ora piye. Ndingkluk ngene jajal ndingkluk cipta. Melet. Cip. Kaya manut. Goblok kowe. Lah piye to aku ora manut Gus Neni. Gablak. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe iki ndingkluk. Cipta. Melet. Ingkangku urung ra bener lah. Ya bener. Ambuh ra ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga.
Kowe do mati apa ya iki? Lho, do wegah ta gara-gara bathok. Jogeti malah alon. Sore
wis gak mulai kono. Kok mulai. Apa bali nang gone kok mulai ngantian. Kira ana duwite ya? Hah? Ana duwite. Wis wedhus tenan. Ha iya. Tapi Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kowe jenenge sar dengkul e. Ah iki dit kowe. Yang Dit susuk rokok mau e. Piro? Oke. Kok rumangsane. Gelem 50 ra gelem wis kono. Ya ngene ta apa 50? Nah, kene ngono. Kandhane nya wis. Heeh. So dipaeka terus ora dipaeka karang ya bocah nek ora dingonone iki ndak ming ora gelem sinau. Heeh. Tembang kok ming rino sarinasa. Iya. Nek ora kuwi ya bangsa sing sedih-sedih. Memelas. Heeh. Apik ya, Gong. Wah, gayeng truk ning memakan waktu. Wo. Jam piro? Jam 3 e. Waduh. Lah sing tembang kangen iki piye iki? Urung diaturake saka Cak. Oh, wis diaturake Cak Marlis. Heeh. Liwung piye, Gong? Anu wae, apa jenenge? Iki dit iki sesuk titipke panitia kon nukokke kaset. Oh iya. Liwung terus didomke sing do butuh liwung kuwi ya. Ngono ya, engko ndak ora rampung lakone. Heeh. Semar wis mangkat e. Endi? Akae rangselan. Waduh. Aming suwane Ngamarta kok dadak rangselan. Sajake arep ora mulih, sajake mbok menawa. Ah iya ya suwan ya yo. Nggih, matur suwun, Mbah. Nggih. Wah, jan. Nggih. Wah, yo pecinta seni kok ya. Lah iya kok ngerti-ngerti mak gedebuk. Aku malah kaget. Ya ora apa-apa arang ya werna-werna. Heeh. Ya dilanjut jak wektune engko ngoyak. Ya Mbak Andung monggo sesideman iki pamundutan. Ya. Mbak Andungnya. Ya iki amplope. Yo Mbak Andung, ha. Jumeneng. Ya. Wis ora usah wedi, mbake wis lunga. Wis sindene do plerak-plerok kabeh. Piye iki? Ora apa-apa wong ditubruk wong tuwa e. Iya. Ora masalah ya, Mang. Umur semono kae nubruk ya iso ora piye-piye. Ayo. Sesideman Mbak Andung. Ya. Wiwitane saking dhuwure sindene nganti jarike congklang. Ha iya. Dhuwur banget. Heeh. hande raksang beki Andung iki kon mlaku karo Prastiwi. Iya. Wah, wis kaya mbokne gandeng anake kae. kulane napa? Kowe mbokne wong dhuwur banget kok kae sing pojok dhewe kae. Iya. Mau mlaku ning transit kowe tak kira nek cah SMP. Heeh. Lah sindene dhuwur-dhuwur dheke cilik dhewe tur mburi dhewe iki anake sapa iki? Aku e. Oh. Anu Priya bagus kang olah kang olah budaya sowan menyang sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung bendera terus kayung-yung neno selendang kuning kang saking wukir swara kurang
kurang permono swara kurang permono neno yen wasis yen apa ngunggro ngungrum marang ngungrong marang bendera Diah Sulestya pijer ngincangake halis ya terus tresno sesideman Alhamdulillah. Kok alhamdulillah ngopo? Ana sing nyuwun kelinci ucul nak. Iya, ning ora ana tulisan sinden. Oh iya. Berarti masuk dalang. Lah iya ora apa-apa. Nena. Liwat kincanging halesmu kadugang landhe mangka kowe bocah gunung natien bocah gunung kadugang njrimpo jiwa ragaku kak kurang kehormatan ngrukuh ngarepin ya kleru ta kowe nggih Pak wis iya cakepane tekan kono-kono sing nomor 3 dienggo nomor 2 nomor 2 dienggo nomor 3 iya ora apa-apa potong iya engko disusuki 20 lho aku iki kok lah kosong niku wau kosong piye niku wau kosong ngapusi ora wae tak remet ngene do kandel-kandel kok iya ya mangga urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke deman mesti
ngladeni slahmu ya mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadugang njrempong jiwa ragaku kakurung kahormatan mamperong berubuh ngarepin urip ana utang gedhe kowe tak tukoke kumaksa isine kowe apa wae nadyan sesidemen mesti tak wujudke. Luput 2 kali. Iya ta? Mboten nih. Oh, wae kok. Hah? Oh, ya dhewe to. Iya. Ya Girong dhewe dhek ya ora apa-apa. ya saking mantepe kok ya. Mbak Andung wis diaturake iki tambahan meneh no. Saka keluarga besar Leas Zolis. Ya. Luwe elinga anggonmu seduluran. Iki ana artine no. Leas iki luwe elinga anggonmu seduluran ora usah sombong. Nyuwun pamundutan lagu Dadi Ati. Oh iya, tulisane sinden Ora ana. masuk lagi. Pokoke tenang bae no. Iso nggo balen Iya. Ngono ya, Mak. wis mo alemane doan diturukke ning kloso do ora gelem Mas. Ya, Genti Tatin, ayo Tin. ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya, Gubuk Asmara. ya. Ki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Ki ana werna-werna. Cendol dawet liwung. Ya engko keri cendol dawet liwung. Ya. Cendol dawet kok cendole semono. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo nya, arep jaluk ora oramu? Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sik endi mau. Oh malah ra ono ki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Ya. Gawat iki. Nya. Iki ana kertas dawa banget, Mbah. Iki Sak kertase. ming kari nyuwek kok kakean cerewet nya gawe. Ya, Cek tileki nek ra ono barang. ana ta? Wow, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kalih nyuwun lagu Lali Janjine kalih Gembira Loka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat. Masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada nyo, wujud nyo. Nyo ngoleh-olehi bojomu kono nyo. Lah ngapa lho? Ming udute kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Bola sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Ulta jolke dit to. Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora budang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit rapurke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, Gubuk Asmara. Gendang. Gubuk asmara. Heeh. Isi ana siji neh engko. Apa jenenge? Liwong. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dewi wae engko. Telu kowe. Dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Nduk amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Ya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya. Iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100.
Malah konangan. Ora dijoli lho. Ora nyok-nyok gawane san. Kertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya. Wis pen kabeh rasa larang ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo. Ceket-ceket. Nyingkar. Yo. Piye nying? Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah aku arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Koyok cangkemmu elek to. Lah kene diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Lah, Nah aku ora kula- nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Rajama kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki apa ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undak aneh ngendi? Kron mau kok tak rungokke grubuk ya apa to aku. Aku ning burine Tatin ki mak grubuk apa ya iki aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi atus, dadine du kula. Oh duku kowe to. Ya aku krungu-krungonen kok arep tak genahke. Meneh nang panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ah iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng Kropiak malah aku waduh. Wah bingung. Wegah apa? Ya gelem. Wiwitane nyingkar nyingkur Neno. lingsem yen ke mutan Sindenmu do isih brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak. Meh saben bengi lho. Iki do radus. Oh. Kan jenenge apa? Sahasiane iki ora adus. Nek nganti digebyur awake, wo mbliyuyut tenan. Yo. Mula do radus. ya termasuk dalange iki ya ratus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah radus. Oh, mlane mau slentang-slentingi jenengan to. Mbok keleke iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo ming adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum. Lu parfum murah wae 3.000-an wae. Aku krungu kok. Sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya. Minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok arti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambekan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu kok ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke sing teng krupyuk kuwi mau kok. Nek ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri No.
tresno tulus. Tulus ki bojone. Oh, jenenge sing lanang Tulus. Lagi nek nang omah Tatin ki celuk-celukane Bulus. Oh. Kok bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbokne ya Bulus. Iya. Bulus semono ki bathoke sepiro lho. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku duwe bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul? Bul piye? Nek Bu? Bul. Ah iya. Nek kan rasa tekan nek bathok barang. Wong aku meng genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyo. Iya. Metu saka bathoke ndase siki ini. Nang ra cedhaki mendelok meneh. Aku ora ndendas kok. Ayo. Iya Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak telah Bulus. Ket biyen jenenge kuwi. Ayo kon ganti dibancaki neh ora. Baca ya areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ah iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya. Ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek Pak. Duwer ngono aku jingkati Tatin ngene. Bledhek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku tuh, wo cah iki budek berarti. Ya ora lah, ngomong pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, nggo sik ngrungokne musik apa jenenge. Melar apa kupingmu? Ya ora kok. Disumpeli. Ngrungokne musik kae nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungake musik Lah, iki. jenenge- Alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya. Gitu loh Wis ceritanya. tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Apa tekan ndi? Nah, Tekan ndi? tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti wis rampung gawane iki. Dereng. Ayo teruske. Nah, ora. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budeke ora percaya kok. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu ki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora no supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Ngene ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye tah? Dalang kok ngono ku padahal aku kewan ora. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk Kuwi podang kuning. Niki dereng rampung. ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya ngoben do menilai. Tatin, Kula mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko niku. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Guest house. Waduh. Aku wis host. Iya. Ya wis ngono wae aku mung ngebetas karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, jan Iki kok jene. Eh? Ada.
budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Datin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem urung? Pun. Karo kancane ora? Nggih. Wis nganku urung? Hah? Nah, Wis ngapa? wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metegek. Jenenge nek ngono ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Dugi mriki jam pinten? 8:30. Pun dahar Wis. kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Neng omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleru no. Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah piye? ngomong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Nek uri aku dhewe radong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budek kok dadi radong. Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Wis tak. Ora diganggu to. Wah, kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiamkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ra tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Pawi. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Cah wedok digenehke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembange gubuk asmara, mongko tanpa bantal, tanpa kloso wis bae. Ming diklekarke ngono kok seneng ora. Sapa to kuwi? Apa ora gatelan gegere ya nek ya. Iya wis ben Ming gubuk. lagu kok titik kula ya. Enone Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak keleret. Ingin jaga kebak Awake iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Kan ngerti le obah. Oh jeleh. Piye ta? Meng ngono wae meng ibat-ibit tiba-tibit ora. Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. nek gedhe ngapa? Nah, panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Ya, dobahke pokoke dobah.
Umune obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendono. Iya. Salahe wong obah omne ra obah. Ora ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya ta iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ora kuru iki saka ngendi? Iya, getak sapa-sapa digetaki. Yo. Yuk. Catatan sajroning ati datang untuk saya menaati. Aku sampai tadi Sing ngendange nganti jeleh ngendange kowe. Mangane alon terus diseseke mergo ora Sing gelem. ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh karo aku apa? Hei. Hae. Orang kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora mbanterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kuwi. Iya. Wong penak alon-alon mau lho. Nah, ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Denko ki senengane nek rampung di nang nang. Ya, mareme dhewe-dhewe kok. Wis bali yo, engko ngadeg meneh lho kowe isih ana sing pamungkan kowe. Ki wong. Oh iya. Waktune cukup napa? Apa? Oh, tenang wae rasa kuwatir. Elisa, gentenan kae ben gek minggat. Sugeng dalos sedaya mawon. Weh, salaman Pak. Wo. Salaman kabeh. Sugeng dalos iki warga desa. Kowe kira semelang apa piye nek digeret ngono lho kowe. Lah kan diterima dengan senang hati. Oh, ya. ya sakane. Ya nek diterima, nek dinengkeng ngene ya tiba dhewe aku ya ning. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh wis saiki wani salaman. Sudah lho takon. Ayo Elisa, ngaduk langsung mencolot. Kae lho, nek nggo rok kae lho ditampani. Kene ya. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Wuh. Langsung aku tiba ning ngono ki nek ada mlungong ngene iki ra ditampani. Oh ditampani. Yo benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo ya. Kesongo apa pira? Iki desa Kesongo. Desa Kesongo. Ora hitung-hitungan. Tuntang, tak tuntang. Cendol. Dene werna-werna Elisa iya. Sene ngene ngriki nggih. Rame sak lapangan kebak wong kabeh ya. Ya ora mung wong nyidemet barang ya kathah. Apa kok iso weruh demit apa piye? Lho mboten bisa merasakan hawa-hawa itu di sana ya. Di sana nanti kalau nggak kuat silakan melambai di kamera ya. Kaya uka-uka. Iya. Matur suwun Mbak Elisa. Sowan mriki. Pamundutane napa wau? Saking Bapak Muslim, anggota BPD Desa Kesongo. Oh iya dari BPD. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh, Podang Kuning silet ireng ya. Seleret ireng. Yo lali santai. Ora perkara santai kowe iki tak jak soalé. Kowe iki melu aku nek omonganmu elek iki aku ya melu elek. Oh iya Seleret ireng aja. Gampang adalah diralat. Ralat nggih Bapak Ibu nggih Dede silet nggih. Seleret nggih. Gampang toh? Dudu apa? Beres dudu silet tapi seleret. Beres tinggal dilarat ditip ek wae rampung. Ditipek Cawe yo. kok cangkeme kaya ngono. Dibenerke wis dibenerke. Oh, rapopo dipek wae dienggo tuku rokok. Mau liyane dijaluk to? Sing kuwi PN. Seneng. Tenane. Jatahmu. Yakin? Aku dek kapan kae nggawa teke tatin masuk angin. Oh, tenane. Tapi aku mau lho nek sak lembar. Lho, ya manut isine kok. Lho, rong lembar wangune. Wis to tambah ono iki rong lho. Iki jatahku ngono to. Lho, mau ono tambahane. Nah, kuwi ditambahi sike. Aku nek sak lembar wegah PN. Nek rong lembar gelem. Marai do Meri lho, Sa. He? Iki nek marai Meri aku njukuk saka tas aku tekor. Oh, tekor ya. Mau iso wis tekor ya? Wis. Wis tekor. Ya, tak tompo. Matur simpen nuwun. Nah, Podang Kuning. Podang Kuning nggih. Wah, siap masuk. Ngangge bawa mboten? Oh, jelas ya. Oh, mantep.
Jane suwe-suwe malah iso dadi MC bal-balan kuwi. Iya. Lah ya ben ra apa-apa men ngampun jenenge berkreasi dhewe bocah. Oh mbiyen tak temokke iki isih walah isinan kae no. Dek iki S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1-ne skripsine nulis tentang aku. Lah karep bendina ketemu. Iya. Anggere seneng omah rame terus yo sayo ngopi ning ngopi cah loro. Kafe desa wae gaya. Ngopi-ngopi yo ayo Pak kita ke kafe. Wah ning kafe ra ngerti carane pesen ya. Bayar sike nek ning kafe iki, bayar di depan. Lah dikoyak polisi. Munyuk iki malah mirang-mirang. Kowe iki tak critake asal mula bukamu malah mirang-mirangke. Iya. Terus cah loro cerita-cerita lah kok takon nembang iki dhek suarane apik ngene wae sa. Karo anu sekolah S2 karo nggo mbayar kowe melu aku nyinden. Nyinden biyen yo ming biasa tengok ngono kuwi. Oh. Iya isih. Nek cara pemain isih cadangan ya banjelan. Heeh, banjelan. Heeh. Biyen tak bayar 75 seneng ngono aja. Seneng banget ya. Ini buat saya, Pak. Heeh. Makasih mau tanganku diambungi kae. Heeh. Saiki bareng rada suwe wis nekor-nekori iki. Iya. Ora apa-apa lho, aku mbiyen ya berawal saka pemandu sorakmu, aku senomani PWKS aku mbiyen nduk ning kono kuwi bareng seno ngono kuwi aku ya melu karo kanca-kancane ngono kuwi. Terus saiki munggah derajatku, sorry ya. Oh, berarti sing sok tak rungokke iki sapa iki maune Sena-sena kok suwe-suwe muni sono. Kowe berarti kok sono iki kirek Biyen rong diralat biyen ya. Oh ya saiki wis pinter golek duit. Wis pinter ya kudu ngono ya S2 ya kudu cerdas ngono lho. Iki sing sok nyebar isu elek ya iki. Piye? Ya mau bengi saka Pati wis dinehi transit sindene do morolan aku kabeh. Pak sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Elisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok ayo dadak cucul duit aku. Iya, ya wis ben ra apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek cul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dinggo pengrawit sinden apalah udah pek aja. Ngono lho ketok nek sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Aja owel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham to? Lah ngono jeneng wong ucul kok diungkit. Bocah iki lek arep ngandani kepiye ngono lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlocot. Ya ngono prinsipe ya. To. Nek piyai Jawa kuwi aja sok iki ning pementasan lho, Sa. Iki Pak Wakil Bupati ana, Pak Kajari ana, aja nyebut ngising. Aku kowe njebut yo anu. Kuwi kata aku iki ngajari. Mau dicilikke volumene. Tak bandem cempolamu. Aku ki ngandani kowe Oh ya. iya ya. Aja muni ngono kuwi. Wis ping pira kowe mirang-mirangke aku. Ora ning panggung, ora ning masyarakat, kowe mirang-mirangke aku terus ning aku wis tak trima ora apa-apa. Demi kowe iki ben kariere naik kok mirang-mirangke ning masyarakat. Lah tau mlaku-mlaku karo aku lho, Nok. Urung wancine wayangan awan wis tekan gone mlaku-mlaku, lah kok nembung wong wedok lagi nyapu. Bu. Maaf Bu, mau ngising. Lho piye? Aku langsung tratap ngono matek aku. Tak candak wonge. Ajeng wonten wingking. Sama aja, Pak. Wah ngeyel pokoke. Sing ibuke iki wis mendeli, aku terus maaf Bu ini orang Sulawesi. Iya. Tidak bisa bahasa Jawa. Pertamane malah luwih alus aku reti alusan iki bucal apa bucal. Mbok kula ajeng bucal niki ne selak kebelet bang toh. Bucal niki lho, Bu. Wah, ngising ngono aku wis bingung saking bingunge golek kata sing wong kabeh ki paham ngono wae lho. Ya wis. Gek nembang kok ndak malah cerewet wae cangkemmu tekan dinti. Iya. Nadyan wujud. Lho, nek nembang nyuwara Jawa ora bener to. Temong peksi. Saiki nganggo bahasamu sing tok nggo biasa bendinane. Piye maksudene? Ayo maksudene kuwi dienggo nembang kuwi ora.
Nem, iki ning kene ne. Heeh. Neno. Iya. Kuwi nganggo basamu. Ngono kuwi. Ya ora iso kuwi wis diapalke tembang ngene. Tempangnya wis diapalke. Ayo dijajal. Agawe talinane brontone sapane. Wis rasa basa Jawa biasa wae wis. Alus manis tur merak ati. Goleki si podang Neno. Ipo bunga henga Dosa, entuk saweran saka Pak Tristianto. saweran ndandine. Ya iya ki mlebu ning bank nek saweran ki. Wah, bangmu. Saka Pak Tristianto ki mlebu ning rekeningku 2,5 juta. Weh, tenane. Ha iki lho. Ya ndelok, aku kudu ndelok. Kuwi bukti otentik apa ora? Kodho pos. Bank Mandiri. Bank Mandiri. Tristianto. Oh, kuwi dienggo Elisa Bacane, dulu. baca dulu Oh kok ndak kuwi. iya. Kagem Pak Seno 2 juta, Elisa 500.000. Wah. Aku mau 500.000 ya ora apa-apa, ikhlas aku. PN. Berarti nek kuwi bener to nek misale ikhlas karo sinden karo wiyaga engko entuk ijole bener ora? Maksudnya? Loh, mau esuk wis ujujul duit. Nek ikhlas entuk tukarane ya ora, entuk diijoli. Nah ngono kuwi, makane aja golek ising baleni meneh. Aku koyo goblok banget. Pening ya? Pening, Ya, pening. kepala Ya, pening. enggak cuma rawa yang pening ya, palamu juga ya. Tekan ngendi mau ya? Baru rawe. Aja dadi kandhani ben. Rasa dadi kandhani. Oh sinden kandhani tak ajar kamu. Ben mikir. Nyaso dadi tombo esuk iki ngene Pak Tristianto diaturi iki sisan ya. Oh. Dadi ora usah bladak bolak-balik. Oh iya nggih. Sekalian podang kuning ya. Mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang ubang-ubang miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti eman yen nganti yo kang nyawa
sedaya mawon. Ya memper wong bapakne mbiyen lampor. Dene weh matur sembah nuwun. Wis ora usah dikandhani nek wis ben sakarep-karepe. Ya ciri khase ya pancen ngono kuwi kok. Lah iya. Arep tok kandhani alus nek nang omah tak kejarane Elisa basa sing apik iki ngene-ngene iki kuwi ya ora masuk ning kepalane blas. Sing domong ki ya wis ngono kuwi bengak-bengok ora karo-karuan. Ya karang ya gagrake ngono dheke. Heeh. Sapa dipilih meneh, Mak? Mbak Ayu. Ya, bajing loncat. Ya, saka Bapak Bambang SL. Oh. Bapak Bambang SL. Ki adine Bapak Bambang Simpati. Bapak Bambang SL. Saya lagi, Pak. Iya, wah jan do kaleman do basa Indonesia. Mindo ya. Ya. Mindo. Mindo ki apa? Basa Indonesia kok mindo? Ya. 2 kali lho maksudnya. 2 kali. Oh lho, Tatin matane wis melorok ya wis. Lho, kono loro lho, Mbak. Ah iya, ora kena meri Lho, kok. aku ming pira iki? Ming 3. Ah berarti akeh kowe. Hah? Akeh kowe kok Oh, ya. akeh aku. Ya sorry, Bro. Ya ora apa-apa. Ki sing ana 3 amplop kok. Ya, ki sing urung-urung diaturi ngono ya. Sing ana 3 amplop uler kambang, kutut manggung karo apa jenenge iki? Dadi ati. Oh iya, engko diaturake karo iki Mbak Tatin duet kali Mbak Mas Solikin ning Mas Solikin ora mlebu. Iya, ora melu. Engko Tatin dhewe. Iya, aneng ditik. Rokok gudang garam mau? Oh. Tanggung jawab. Iya. Nggawa rokok e. Mangga. Bajing loncat diaturake. Mbah. Mbak. Oh. Oh iki ayu ya rada semper kupinge iki. Krunguku Mbah ya, Pak. Mbak. Iya. Gunung Galunggung Kapungkur Gunung Sumedang Tunjang Telaga Sukawayana Nenone Rembecik di tengah gua
pundung trisungkurulan sungkan tadi teyang Harim tarim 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 tarimah raga wayana ngancik ngancik di negarati Sunda. Ya, monggo. diaturke bajing loncat. Ya, ya, monggo Mas.
matur suwun. Ya, yaine. Iya. Nggo nyuda kalokan nggo pembakaran kalori kok. Ya. Men ora patek gembrut banget ya. Ayo wektune saya mepet ngundak ora rampung.